Mosok biasane tuku saon rong on ngono. Mboten napa-napa. Nggih, leres pun monggo ten panitia mawon. Pertanyaan gak enek sing berbobot belas. Alah, ini berhubungan dengan Ayo kebutuhan ngerti, loh rego sehari-hari loh. Tapi mbok yo sing berbobot. Sing berbobot sithik apa piye? Yo bolak-balik Ndang. bobot tae. Lah awakmu, Ngerti nek bojomu saiki bobot. lah yo mulane golek tambahan. Pertanyaan kok ringan-ringan kabeh. Monggo, namanya siapa? Bu Sulastri. Rumahnya mana? Jati Sari RT 13. Siap. Pertanyaane. 200 kilo tambah 400 kilo berapa? Jenengan hitung piyambak. 200 kilo tambah 400 kilo. 600 kilo. Loh, iki lho, bener. Betul. Ngono lho pertanyaan sing berbobot 600 kilo kuwi wis wabot lho, Pak. Probo, Wonge abot. Dalam Pak Cek. bobote Gunung Lawu piro? Ora Bobote Jawa, ora Gunung Jawa. Lawu. Ora tahu belajar sejarah, ora tahu belajar IPS kamu. Iya aku nggak ngerti iki lho lagi iki pertanyaannya kok Iki nek ora anake nyusul. Iki apa neh? Putrane anu nyusul. Nika kan langsung mundur. Monggo, Pak. Gak yo iki lho masa Peserta. Bangkit nyusul, Mbah, bangkit. mbah, jenengan dereng, mbah. Dereng, Mbah. dereng jenengan. Segedap, mriki riyen. Jenengan dereng. Niki lho disusul putune barang ayo. Putune nyusul. Jenengan dereng kok. Niku putune. Yo, cah cilik-cilik, ayo. Tenang. Tenang. Ojo royokan. Satu-satu. Baris Ojo sik, royokan. baris. Bayu langsung Tenang. Padha munggah kabeh. Iya. Wis. Ayo. Sing wis mundur, Ojo sing wis royokan, mundur. sing wis mundur, gantian. Sing wis mundur, duduk kembali. Sing cilik iki Alah, durung. cukup ora. Lek, jaluk duit lek. Lah piye? Anak iki ngono. Anak unru ngono. Wis bar enek sing sandale ilang barang. Wis entek anu gene. Bah. Niku Adike napa? Danendra, anu adike. Lah niku. Lho, bengi-bengi kok mesti metu sapi. Dra iki apa adimu ta? Iki ngono cacakne sindur. Iki lho sebagai apa? Adik. Loh. Adik. Ya wis mok ngono kuwi tok kok pancene. Ya arep lah isih cilik anu sik bayi arep omong apa? Kurang ngerti apa-apa. Ya kok metu ya kok. Lek swara sapi ngerti wong. Iki lho Ngertine suara sapi. Jajal iki. kari siji iki lho. Sapi. Ya tanya nama kok. Paring asma sinten, Pak? Saimun, Pak Saimon. Pidalem saking pundi? Kenanga Mulya, Dono Mulya. Kenanga Mulya, Kenanga Mulya. Magetan. Oh, Magetan. J. Dem bedhekono, Dem. Wis gak enek pertanyaan iki. Suarane sapi piro, Mbak? Ah, Ah, Suarane wedhus, Pak. nek Pitik. Kucing Pak, kucing. Nggih. apal tibake anu. Bener ya, bener kabeh lho. Kucing ku telu. Oh gak apa. Yo nek kok hadiah wonten ngajeng mriku. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, Wah. tepuk tangan buat mereka semua. Komplit, Oke. luar biasa masyarakat Jatisari geger. Lah yo Wah. guyupane iki masih sepuh-sepuh kuwi yo isih semangat. Semangat Isih sehat-sehat. Mula awak dhewe iku njaga kesehatan. Bener. Heeh. Lah nek caramu umpama njaga kesehatan piye? Yo sing penting pola makan, Pola pola hidup, makan. pola tidur dan pola Olahraga. olahraga. Kuwi wis umume. Niki nyuwun sewu Mak Cangi. Nggih. Kok ora aku ki dadi wong ki pamer ki tentang tata cara menjaga kesehatan. Lah tata caramu piye? Wong nek kepengin ora kepengin